Halo, sedulur-sedulur kabeh, welcome back to my channel. Kembali lagi ke channel saya, Tova Vino. Piye kabare sedulur-sedulur? Ya, moga ya dadi paringi kesehatan, kesarasan, rezeki melimpah barokah, sehat, ayem tentrem. Amin ya rabbal alamin. Dina iki aku karo Nduk Lala lagi ning pawon. Iki ceritane Nduk Lala iki lagi bar blonjo ning warung, Lur. Blonjo apa, Nduk? Lengo. Wiro rekane pira lengo iki? 7000. Iki karo apa meneh? Lombok. 5000. Agak warang Lombok. Oh, glulur. Lombok saiki lagi melejit regane 5000 sakmene. Gek karo apa kuwi bumbu? Bumbu sasa. Oh, kuwi jine 1500. Kuwi bumbu sasa, tepung. Tepung racik. Apa bumbu racik iki? Iki tempene mira kuwi? Tempene 2000. Oh, heeh, iki tempene. Terong, terong. Ini sini ya sewu tuh sewu. Ah. Karo apa buncis? Buncis telong ewu. Oh, apa itu? Karo jipang. Jipangnya mira kuwi? Sijine rong ewu. Sijine rong. Kayak iki dadine ceritane aku karo Nduk Lala dina iki arek nyambel lho, nyambel terong. Iki terongnya sing ijo iki arek disambel. Dengko karo digoreng ke tempe. Soalnya gue jangan, bawa gue jangan kembang kates. Ji. Jadi soalnya gue kan bapakku mau requeste kon apa sih jangan ke kembang kates gitu jangan. Ya, tapi aku rak senengnya sambel karo tempe telur. Jadi ini aku rek nyambel karo goreng apa tempe. Jadi langsung gue dilaksanakan. Oke lur, iki terongi dewi risi. Dirisi cilik-cilik, engko digoreng bareng lombok karo apa jadi brambangi. Oke lur, iki terongi lengiri si Nduk Lala wis rampung, iki mitili lombok barang. Karo apa jenenge brambang. Gari dikumbah. Dikumbah bar kuwi lagi digoreng. Oke, sedulur-sedulur kabeh, untuk acara selanjutnya ya kuwi ngirisi tempe lur ya. Di tempe ini kok diri sisek kayak di bumboni kok jadi ini nek wis terongnya kalau lomboknya mau digoreng kan iki ya gari melu nusul goreng loh si tok mau sih digoreng yang siji gue susuk pernah oke iki gari di bumboni nggak gue iki lor bumbu sasa ya aku penasaran kalau iki mbak menawa enak. Aduh. Enak juga nih. Langsung dine banyu. Bumbune racik yo mau. Bukan roh diancar itu apa nek rek rada kentel ya tambahin nih si tongkat udah lah seneng oh yoi bu baik anu mu bu gini mu bu gini ini mulat-mulat oke, sedulur-sedulur kabeh, seperti biasa iki aku arek nyepakke wajan arek dindel.
Jinggung goreng terongnya kok. Aduh. Duk, tolong coba nang lengan, Duk. Langsung gue disuntai lengan. Ki terongnya mau sing diirisin Duk Lala, gak wis dikumbah barang iki. Ana umop garing goreng, Lur. Oke, olah-olahnya dulu makan siang. Oke lho, ini lengannya sudah umup. Gari nyemplung ke terong ini. Karo brambang, karo lombok. Bismillahirrahmanirrahim. Duk, tutupan, Duk. Ditutup soalnya ben cepet matang. Karo areng lomboke ndak kejedotan kok nek ora ditutup. Oke, sedulur-sedulur kabeh iki kayane terongnya wis mateng. Endang ngono, Duk. Oh, wis mateng. Ditintasne, Duk. Baru kita tambahin lengo meneh. Baru kita tambahin lengo yang goreng tempe lor. Nanti nih umop meneh lor. Nanti dok tempe. Boleh kita tempe nih. Sing goreng gue ya. Ya aku tak ngulek. Rambang. Ngulek apa? Sambelnya. Oke lor, ini sambelnya saya ngulek simbukku. Oke, gentenan saya goreng tempenya Duk Lala. Rayo mau ini berambangan dengan ini kok ning terongi. Mama toh, ini tuh pisan. Tunggu ben mateng gitu wale. Oke, ini sambel lele ngulek simbukku ya wis. Wis mulet iki lur. Kuwi iki jangane kembang kates. Nyambi karo ngenteni tempene mateng. Iya rek gawe teh. Ulan mbokku sing gawe kan. Engko bali ning ngene sampe. Rempali tenan. Rempali? Oke, sedulur-sedulur kabeh iki tempene wis mateng. Biar dintas karo Duk Lala.
Bu, lah bapak mau? Jeluan, Bu. Omongan mateng loh. Oke, sedulur-sedulur kabeh gandeng leku nyambel terong karo goreng tempe wis mateng. Iki arek makan siang lur ya. Iki bapak iki ora kene digugah iki mau jarene ngantuk. Mampet. Nggih iki kidul iki mbok dheku, mbok Desimus. Mbak Ayune sih, Bu. Iki melu ngancani dahar. Enggak, enggak iki. Kemarin. Aduh. Ambil dik. Dik. Apa sik moro? Macam ni. Walap timun barang lho riyo. Oke. Oke, leng gawa sono kana sik. Heeh. Walap timun. Halo. Bang, bang gedang. Bang, tetes. Oh, mangga tetes. Apa gawa lho? Oh, layak mana? Oke. Pada tulang-tulang kok. Orangnya sama Allah. Tentang aku. Enak tuh, bangka atas itu saya rasanya. Ya, apaan ini? Kadangnya lah, berapa tuh, Pak? Tentang itu. Gagangi lah. Lama demo ini lah. Mandi ini kesuangan dengan cai. Lagi ini apa kan? Ayo. Lagi ini cai lo pak mana mau? Mana jauh? Ambil lagi lo pak. Kenapa? Kenapa nih? Kembangnya?
anu Pak itu pahit kados pare ini kok. Pare kan ya pahit. Oke, sedulur-sedulur kabeh gandeng lehku duduke nyambel terong karo goreng tempe mau karo le mam barang wis rampung. Dadine aku sibuk nduk lara karo mbok gedheku muslimah arek nyuwun pamit. Cukup semene sih diari after papeno, kapan-kapan dilanjut neng vlog-vlog saya selanjutnya. Akhir salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.